Piye Mat, kena gak? Hah? Jane kabel dina to si Suloyo iki. Kok cek panggang onjrat anjir ta. Di rumah jane wis aman. Mosok kabel dibadok tikus iki dibadok neh. Lah dalalak tenan to. Kabel udo. Lah jenenge tikus kok geragas mangan kabel. Tapi ya enek sing luwih geragas nih lur. Tikus-tikus sing sobone kantor. Aja meneh kok kabel. Aspal kuwi lho ya kolu. Baik enggak ini wong tok. Ditenono tikus. Perlu tak tonyo nih. Kingko lak gana tak benak nih. Sidane aku merongos aja ndelok bal-balan. Masalahnya kok bengi laga terakhir ya. Timnas Indonesia musuh Jepang. Leh, Mat Dempul kayak penakan nyapo kelan. Lah padahal ki lho kabel apik. Ngono kok ijik tedas sangem tikus iki. Mat. Nyapo kowe penakan duduk lho. Ndas pentol neh. Ndang meduno. Ceblok bongko kowe engko. Jane roh kurang matamu iki. Aku menakne kabel iki. Mbok dewangi apa piye? Ora teko-teko nyocot ya cangkemmu. Ya aja galak-galak to, Mat. Aku pokok ngewangi apa? Wis ya rasa ngalis sik. Entar ana kono lho. Lah aku nyembung kabel wis mari. Iki kok copno kidul kono. Aku tak kek kode. Timbang aku mudah mudun. Wes, ngono tok, Mat. Yo. Oke, Mat. Lah, yo ngono lho. Ditokan sik ae. Wong mendino uripe penggah ngono. Oke, Mbak. Boleh gabung gak? Izin polo-polo, Mbak ya. Salam kenal, Mbak. Cil. Apa Mat? Aja nekani dhisik ya. Sadurunge aku nyembung kabel mari. Oke, Mat. Nguntik copne. Piye Mat, kena gak? Hah? Piyu. Mat, Mat, nyapa wae? Aduh. Piye iki? Piye iki ya? Loh. Lah kok panggah? Iki gancuk nyaran Cil. Dikongkon bisa tahu bener. Kupingmu jane budek apa piye? Lah jane nyapa to, Mat? Nyapa matamu iki. Jane niat mateni aku apa piye? Lu duwe kode nek cop nih. Genah wis no, Mat. Oh, patra kupingmu kopok. Lah saiki sing diwangi apa neh, Mat? Wis rasa iwang-iwangan, minggat to kok. Timbal kepluk sekop cangkemmu iki kok. Hah? Atra kancil bocah ndos kok. Sing goblok iki jane ya aku dhewe iki lho. Lah wis bocah kaya ngono kok tak kongkon ki mung lho.
Bayo. Wah, tepak iki. Tukang potongnya wedok ya. Lagi delok saka bodine. Jelas ayu iki wong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye Mas, enak apa? Sampeyan tukang potong to, Mbak? Duduk Mas, bakal letek. Wong wis ngerti tulisan salon kok citakok ae. Oh iya, Ding. Ya sepurane to, Mbak. Wong pancen aku ora iso maca. Oh, jelayak. Mbak. Lah sampean motong sak ndas no pae piro iki? Mas sewu. Hah? 15.000. Wis Mbak sepurane ya, gak sida. Duit lu berpetang ewu. Hah? 4.000? Gak apa-apa Mas, tangga tak layani kene. Ndak mapan. Lah iya toh, mlayu kono kene lho, kok ya wis kesel menggeh-menggeh. Apa mergo aku gak tau olahraga ya? Iya paling. Lah kae kok Mbak Dino toh? Saman kok melaku? Tak barengi piye? Wes gak, Cil? Suwun. Ora apa-apa Mbak Dino. Timbang sampean kesel. Iki piye to, Cil? Aku ki jogging, kok malah mbok barengi iki lah. Lah, apa meneh sampean bet ngising Mbak Dino? Tak barengi nang teko omah. Atra kopok kowe iki, Cil. Aku ki jogging, ora kebelet ngising. Jogging apa to Mbak Dino? Jogging iki olahraga mlayu-mlayu ngono ki lho, Cil. Beyuh keringetmu Mbak Dino. Kowe mari mlayu-mlayu kok ndi ae. Wes adoh ki Meng Cil. Enek lah 10 kilo. Wah, sampean ancen golek soro Mbak Dino. Golek suara piye to, Cil? Lah sampean niat golek keringet lho Mbak Dino. Rasa mlayu-mlayu, manggon wis keringetan. Cil, rasa kelejingan we. Klejingan piye to Mbak Dino? Lah wi mau manggon keringetan gobios nek ra wong ngene apa yo enek. Beyuh, pikirane sampean kok ngeres-ram to Mbak Dino. Maksudku wong fitness kuwi lho. Ini lho Mbak Dino ya gobios to. Oh alah, tak kira apa, Cil? Leh, piye to Mbak Dino ya kok ditinggali? Wes, gak apa-apa petang-petang ewu. Kena ki kemasukan. Mbak, lah ini sampean buka rugi to. Duit petang ewu kok ndek layani. Ora, wong trimakno bondo tenaga kok ya rugi barang. Mbak. Lah sampean terjun dolanan ndas ke tahun piro to? Dolanan pada nih bal-balan apa piye? Enggak, Bos. Maksudku sampean motong kuwi lho. Kayak lulus SMP. Syup. Ayo. Kasarmu to Mbak garapane. Rewel lambimu ki. Oh, wes angel. Lah, iki wis to. Ya wes toh. Iki piye to? Kene lho ndek demek belas. Lah aku mau kuwas tak kon gundul to, Bode. Oh, duit petang ewe njaluk komplit. Ya kelasnya ya godek tak kuwi. Kiwa nengen. Benau ngene tak kerok dhewe nduk omah, Bode. Ya salahnya nyapa Bogor ini. Ya wis Bode aku tak mulai. Ya. Wis ramido aku.
Walah lanang-lanang kere. Mbak Dino, Nyaponeh to, Cil. ora butuh pengawal toh? Alah gak, Cil. Kayak penjabat ae dadak dikawal barang. Yo jagani to Mbak Dino. Mbok menawa sama nang tan kono dibegal wong. Paling begali ya kowe dhewe, Cil. Wes, Cil, gak usah repot-repot. Suwun. Wis to, ora apa-apa Mbak Dino. Aku lho kulo direpotne. Ngono. Ya wis, Cil, aku saiki tukokno pentol, wetengku lowe. Pentol. Tukune ndi to Mbak Dino? Heleh, ning perapatan kene lho enek, Cil. Ya wis tak tukokne, rasa ngalih sik ya. Oke, Cil. Nek rata ge cara ngene, ndas pentol panggang glibet bokong ae. Bumbung cair ae nek tinggal mulih ae.